Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kawula hormati Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri 1 Panggul. Ingkang kawula hormati Bapak Ibu Guru SMA Negeri 1 Panggul. Lan ugi kanca-kanca ingkang kawula tresnani. Saderengipun kula lan panjenengan ngaturaken sesorah kagem mangeti dinten Kartini, sumangga kula lan panjenengan sesarengan ngaturaken puji syukur ing ngarsanipun Gusti ingkang kuwaos, Gusti Allah Subhanahu wa taala, awit sih nugraha ingkang keparengaken dumateng kula lan panjenengan sedaya. Saengga ing papan menika kula lan panjenengan saged sesarengan ngrawuhi kanthi raharja boten kirang satunggal menapa. Kula ugi ngaturaken agunging panuwun dumateng panjenengan ingkang sampun ngunggaraken wekdal kersa rawuh undangan ingkang sampun lumantar dumateng panjenengan sedaya. Sampun kula lan panjenengan mangertosi Raden Ajeng Kartini miyos nalika saben tanggal 21 April 1879. Pramila menika saben tanggal 21 April kula lan panjenengan pangeti dinten miyosipun Raden Ajeng Kartini lan perjuanganipun ingkang sampun ngangkat derajatipun wanita ngantos saged sami kaliyan derajatipun priya. Para wanita Indonesia tansah wonten pingitan ing jaman rumiyin. Saengga boten keparengaken sekolah, boten keparengaken gadah padamelan sami kaliyan priya. Kula lan panjenengan saged mirsani samenika para wanita sampun sami derajatipun kaliyan priya, saged makarya lan saged nerusaken pendidikan. Sampun kathah wanita ingkang gadah amanah ing jabatan rumiyin. Contonipun dados pemimpin, menawi para priya saged sinau ing pawitan luhur, wanita kedah dipun keparengaken supados boten naming ing pawon. Pamung menika ingkang saged kula aturaken, boten kesupen kula ngaturaken agunging panuwun dumateng para rawuh ingkang sampun sami nyengkuyung. Pamung menika ingkang saged kula aturaken, boten kesupen kula ngaturaken agunging panuwun dumateng para rawuh ingkang sampun sami nyengkuyung pangetan dinten Kartini, menawi anggen kula matur wonten kalepatan salah ingkang kirang meranani panggalih panjenengan sedaya, kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.